Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken nami kula Lurdi Saroko dugi kelas 11 MIPA 4 absen 12. Den mriki kula badhe ngaosake geguritan kluwung. Ora katon garis kikismu, nadyan wilangane tinemu. Loncating citramu ambabar banyu. Tuhu agung kersane Gusti. Riris grimis endah dinulu. Agawe menebing mlebu. Mahanani segering banyu. Ora geseh esemu anuju prana. Tansah gawe brataning driya. Ora kapriyasa wuwuse wacana. Rinangga endahing solah bawa. Andelitir ponangking taka binarung kidung asmara. Ibu mulya rahaja rasaku. Datang ana kang ridu. Nonce kehing wandaya yu. Adum prasetya tuhu. Wah aret asung pepiling. Endahing tritamu boya sumanding. Ora beda ngendikaning biyung. Sliramu anda widodari ya kluwung. Cekap sematan dugi kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.